sampah. Leh mumumbul ki ojo dhuwur-dhuwur suwek katok mumbuh lho. Nah, oi jek, lo tujune gak mabur. Ngono iku kudune wong golek duwit. Ora kowe mung kaya ngono etik kok pok cekeli rumah samu ki. Jejoke tan saben esok. Yo. Di, kowe arep nyekekerke aku kok piye? Omahmu adak ganteng lho kowe. Kene swara cendak mbok dawakne nemen. Nggih, niku pengendange ketoke bagus ning asline. Wah, anger penyanyi ning burine duduli ae. Among ngu paya upa niku pun rampung Mbak sampun niku. Lho, dereng. Waduh lah, urung tutuk dek bengi lah gawe terus keturon. Nggih mung sak monten niku tok. Ning yo ora apa-apa, nggih gandeng menika wonten campur sari, Pak. Monggo kula aturi ingkang badhe mundhut gendhing monggo nyuwunipun menapa ingkang dipun kersakaken. Menapa, Pak? Menapa? Nun ampun sik to dek terus reokan reok mengke kenton kiambak napa Pak Pak Lurah niki monggo ingkang menapa Pak mboten mudeng gendeng nggih mboten napa-napa ya sing enom jaluke napa buri-buri ha oh